batik yaiku pakaryan ingkang gadhah aos seni inggil. Uga sampun dados kunjukan saking budaya Indonesia khususipun Jawi sampun dangu. Ayo padha nguri-nguri kabudayaan Jawi nganggo batik lokal. Ampun kantos batik diaku-aku kalih negari liyane. Nepangaken nami kula Ananda Nasmi Azahra, presensi gangsal. Nami kula Syarafina Gifara, presensi bidang dosa sekawan. Kula Isnaini Taatmawati, presensi 19.